Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Mustafa Sayyidina Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in wa kiramah jami'in syahidina wa syahidina wa wakiluna wa Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah wa syukurillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah Ittahiba bi rahmatillah adada maqi ilmillah salatan wa salaman daimin bi dawami mulkillah la hawla wa la quwwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Qala musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wala taqulan ojo lali sapa sira an zikrillah taala saking zikir marang Allah taala. Faqad qalu mongko teman-teman wis ndika sapa ulama man utai sapane wong iku nasia lamun lali sapa man Allah taala ing Gusti Allah taala faqad kafaro mongko temen-temen kufur sapa man bihi kelawan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qalu lan padha ndika sapa ulama kuluman utawi saben-saben wong tasahala kang gampang sapa man bil ghaflati kelawan lali walam takun lan ora ana ora lahu ing atase man apa ora iku asyaddu luwe banget min dorbi. Oh, kullu man tasyahala iku asyaddu luwe banget min dorbi suyufi tinimbang saking den pukulane pedang bahwa mongko taiman iku kalipun wong kang bodoh laya jiku kang ora bisa tumeka minggu saking man apa syai'un suwiji-wiji fitoriki ing dalem ngambah dalan maring Gusti Allah. Dawuh salajengipun inggih menika wala tarbul an dzikrillah ojo padha lali ampun ngantos supe saking zikir marang Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Ngendikanipun para ulama sapa wonge sing lali marang Gusti Allah mongko sejatine utawa hakikate wong niku sampun kufur dhateng Gusti Allah. Kuluman tasahala bil ghaflati walam takun alaihi asyaddun iku asyaddun bin darbis suyu. Wong-wong sing gegampang klalen. Gegampang klalen iku tegese nalika teng angen-angene teng manahe bablas boten nonton Gusti Allah utawa lali bahkan mengesampingkan Allah subhanahu wa ta'ala sing iku sing perbuatan laleke marang Gusti Allah utawi gegampang maring lali dateng Gusti Allah ora gampang kelingan karo Gusti Allah iku asyadun min darbis suyuh. Maksudnya
Iya kudune sing jenengane kelalen karo Gusti Allah kuwi cara teng mriki ya nek kaya kelalen ngono jajane luwih lara, kudune luwih nelongso, kudune langkung abot tinimbang ditunjelep tinimbang ditusuk nganggo pira-pira pedang. Iki angel dicantel kene angel. Dicantel ki maksude kepriye kula ya belakangnya lah. Maksude kok ngono temen. Kok ada ini yang ngoten niku pancen digaris ya. Ibrahim Al-Adwi. Matilah masyaallah. Menika ngoten niku nek kok ngasih gegampang kelalen artine pas nalika lali dateng Gusti Allah utawa cara gampile boten gatekke eling, boten gatekke zikir utawa mengesampingkan Allah iku lorone jadi masalah iman iku luwih gedhe, luwih banget tinimbang nalika wong sing ngono kok tidak merasa sakit hati. Mula sing kaya ngono kuwi la yajibu fahuwa kadhibun iku jenenge wong sing goro la yajibu minhu syai'an la yajibu minhu syai'un fit thariq ora bakal wong sing kerep lali karo Gusti Allah sing boten jaga zikir dhateng Gusti Allah kuwi iso saged menyatu atine saged tumungkul dhateng Gusti Allah niku angel.